Wih, dan bagus ya ini arep maring ndi? Iya, arep mengarep lurus sarapan lek. Nyirami Lombok ah. Oh ya delok maning arep nyewa pick up panen reh delok maning. Di semono nyawa pick up kurang ler. Ya ora apa-apa. Jongko. Oh iya kita ngerti ra. Wingi reh. Mbak Panjul ke tuku motor nggo putune. Tapi putune ke pokor Joko tok urung dibayar. Nganti ya kok kana lah rame wingi. Kita ngerti ora kowe. Ah, aja kaya ngono sira. Tapi ngerti saka sapa sira krungu kono. Nyong krungu saka Kasno, wong Kasno sing cerita dhewek karo nyong, wong kae bakule. Malah getepung ngomongke wong wis rana urus sarapan. Gene ora malah ngomongke wong. Arep maring ndi? Ya ini wis arep yep. Arep dolen, ngapa nama wae.